bareng-bareng bersama Sinden Bengkongnya Indonesia. Gila toh. Kono nyanyi ngidu piring to sing. Cah gunungan Erko Audio Ki Didi Wibisono lho Ki. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima. Luar biasa. Terima kasih Pak Sudiono. Hey. Sing paling temeloro wong tuwa ana kaya ora ana ning ngendi kasih sayange sing kaya jaliyane bapak ibu bingung dhewe. Yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ana sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat gawane aku ora disanggung tuwane kudu iso dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe Cahyono Swantara lagi cok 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 sa sa boya Oh wedol. semangat to sayang Ya, aku sing senggak ya. Ya. Mibu, mibu, mibu. Senggak opo? yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ana sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu sabuat bangunane bakura disanggeman tuwane kudu iso ngangkat dhewe men anak sing rusak omahe Mas Didi goyang Mas Didi. Oke. Cok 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 cok. Cahyono Swantara lagi. Wes siluman.
lagi bro. Yen pancen kudu pisan, ojo nganti